Sing ngerti eyang gawe ngene iki yo mamihan nggih. Nggih. Lho, nggih iki lho. Nanti ceria. Iki tak kuwebekane. Ya Allah, Min kok temen berdua yo berdua. Ari karo papi, urung-urung wis kepo nek. Dengan eyang mami, kiki wis neng omae eyang mami. Aku ki gontok. Ben padha-padha ngrasakno. Jenenge no yo, aku yo iso masak. Dadi engko eyang mami tak pameri masakanku. Sekalian iki tak gawakno pesenane Sultan Hongkong. Bunda Sri Haryanti pesen untuk eyang mami. Saiki tak temonane eyang mami. Saka ngarep apa saka mburi? Halo eyang mami. Akhirnya yang mami. Yang mami alhamdulillah. Wangi ne, Cah. Parfum sak botol tumplekno kabeh iki. Tamu istimewa, Dik. Yang mami ini amanah untuk yang mami saking Sultan Hongkong. Sinten Sultan Hongkong jek pengen roh sinten Sultan Yanti. Oh, ya, Ceng Yanti. Ceng Yanti leres 100 nggih. Ceng Yanti. Terima kasih ya. Nggih. Anu Ceng Yanti ini sudah saya terima dan lemah teles ya Gusti Allah sing bales. Yang mami enggak bisa bales apa-apa ya. Terima kasih sekali. Terima kasih juga pada papihan, mamihan, iya, sami-sami yang sudi mengantarkan ini dan sekaligus ketemu ya. Wah, sekaligus ketemu maem bareng ketemu. Buka bersama bareng, bareng. Ya, Kang Senan buka bersama bareng. Aja lali tak gawak nih masakan. Ayah, ya. Masak dhewe ya. Napa-napa nak tip maem bareng-bareng ben rowame sebab sebabihan nggo so, pasukan. Heeh. Bola Kurawa digawa. Sedulur kabeh kok mami. Papihan nggowo. Iya. Mbah. Nggowo pasukan ya. Bola Kurawane nggowo kabeh iki mau ngono. Sekali lagi Jenyanti, terima kasih Jenyanti. Dah sampai di saya ini titipannya. Semoga Ceng Yanti selalu sehat. Amin. Panjang umur. Amin. Dan sukses selalu. Amin. Barokah Allah yang mesti. Amin. Amin. Piye iki dijak mlebu apa ora? Iki yo kursi bupati tenan iki. Iya. Mbok dewe kok pinggir ae ora bupati yo. Mejone iki lho mejone. Oh, solid tenan lho. Kamar kecil. Iya, kamar kecil. Nah, ketek rezeki nambah. Dik, puasa enggak? Wes apa iki? Nah, ya mek apa? Wes ya wes. Ora kok kowe to mising makam. Pak iki ngono lho yo, kandet. Iki putupe yang oh. Aku ya nanti dong. Oh. Tunggu barengan lah, ya. Nunggu barengan. Tunggu beduknya berbunyi. Lah, sedelet. Sedelet maning. Sedelet ya apa sedelok? Sedelet maning. Oga selelet to, nek selelet. Oh. Sedelet maning iki bahasane ahli subekti, iki wonge kan rene. Oh iya aku kangen karo Bang Ali ya. Aku sithik-sithik ngerti bahasane Bang Ali. Mulane aku nek mati ngapak orang ngapak ya, aku sing tau belajar ngapak. Bang Krisna. Nggih, nenggo Bang Krisna. Dereng mriki.
Dereng, nggih, dereng. Nenggo Bang Krisna iki. Ini untuk Bang Krisna. Nggih. Iya. Ini untuk Bang Krisna. Iki serah terima ya. Serah terima bingkisan saking Sultan Hongkong. Oh, ya. Iki mergane Bang Krisna disiplin, jadi serah terimane ngono kuwi. Siap, terima kasih Pak Hanafi yang sudah menyampaikan bingkisan dari Sultan Hongkong Bu Sri Haryanti. Ya, SPD. Kemarin pas live Papi, dia bilang nanti tak kirimkan lihat Pak Hanafi Bang Krisna. Is keren. Akhirnya besoknya dapat kabar dari Mami. Wes. Makasih ya. Iya. Waktu itu kan kulo ada di Kepoh, Bang. Yeah. No signal. Jadi enggak bisa masuk. Ngoten nggih. Matur sembahun pokoke. Kalau yang ini bisa terima, ini saya yang titip. Oke. Okay, jadi ngerepoti Bang Krisna. Enggak apa-apa, sesama teman ini saling membantu. Setuju enggak, Mirsa? Setuju. Cocok pokoke. Oke, dong. Iya. Ora direwangi Bang Krisna, ora tekan Bati Jenggot aku. Dari pertama saya tuh sudah nempel Bang Krisna terus. Bati, tak bawa ya Bati. Yeah. Kamu tenang aja di rumah, nanti sampai alamat. Oke. Oke, dong. Sip. Oke, matur sembahan. Kiki kan es kembang telang, es bunga telang. Iki mumpung urung. Aku iki lagi cerita mumpung urung wis padha guyu. Wis nek ngecong tok lak tetep entuk eme. Nek iki piye entuk mi? Ora aja mati cuma ngecong tok mi. Persediaan. Kok nek wis begitu tak gelek karek. Gelak. Pagi yang ge. Pas ditek gelak kabeh lho, iki lho. Yo renek sing ngerti. Sing ngerti eyang gawe ngene iki yo mamihan nggih. Nggih. Lho, nggih iki lho. Nanti ceria kabeh. Iki tak kuwepekane. Ya Allah. Min, kok bekmen? Berdua, ya berdua. Kami karo papi, urung-urung wis kepo nih. Kok ngetoknya senengnya saja. Karena sih. Urung wayai. Satu menit lagi. Tapi pendek ya, Mbak. Wah, andari. Berges ya. Wah, itu beneran nih, jadi aku sama DW. Lah kaewe. Kan dari ketara poso anyar. Kerumunan kaget. Lah, mangga. Lah terus yang mami nyicipi. Nggih, mangga. Atur sembahyang. Saya urung ditabuh bedhuke. Jare uwe. Urung, kaya lagi alhamdulillah kok. Lah kae wis oleh kae sah kae wis an. Wis. Wis tenanan iki. Sithik-sithik mi. Ha. Lah kae penak wetenge lho nek wis sithik-sithik. Oh. Iya ni. Ngene iki piye? Rasane kok ngene. Aduh, tak bener. Rasane piye? Eca. Seger. Seger lagi. Mesti. Lah ngene tok iki mesti wis. Nanti ora iso ngarani. Ayo padha minum. Ya, nggih. Mangga, Bang, mangga. Sing semangga akan niki. Bang Krisna monggo. Sip nggih monggo. Mangga, Bang. Monggo, Bang. Keluar. Ya, ya, ya. Ayo mbok dewe rasa pura-pura. Duae iki kok. Kae wis haryem kae rasane tok-tok. Ayo sing sing puasa iki. Ya, iki kan. Mami wis duwi iki. Wis ayo bareng-bareng.
Monggo Mbak Krisna. Monggo, selamat berbuka puasa sahabat Krisnariem. Oh iya. Buka puasa yang bahagia ya, Bang. Bahagia bersama. Bahagia bersama. Ini di tempat yang mami. Iki wis azane berbuka puasa jan magrib wis terdengar lagean. Iki wis padha ribut padha ngombe kabeh. Saiki kan nek ngombe tok ora lengkap. Ayo mlebu rono yo. Tilik meja jero. Iya. Ngono. Ya tilik meja jero ya. Cocok papi. Lah.